kasabaten Bu. Niki ingkang tamu niki kasabatipun Mbah Rono. Oh, leres. Nggih, Pak. Lah niku tesih ta? Tesih, Mbak. Dangdutan aja. Lah gendeng ning sampe apa? Iki lagu memanik karo mari kangen itu ora nyawer Mbak Gendut iki nyangoni anakku aduh. Oh, ji Mbak Gendut. Matur nuwun nggih, Mbak. Samenika memane omeoji. Nggih. Oh, serat enane ora diangel ngene iki ya. Memani. Sing ngarep pertama niku Mas Win, apa digawe langgan. Terus kedua dikoploki. Nggih. Ora diangel nek serat enane iki. Mangke jelu,